iso to, Ndal? Lho pripun to rak sampean lak mboten ngerti to. Mas Mondol niku sejatine sinten? Sinten iki? Mas Mondol niki nek karo manten kakung terus sik kanca plek. Lho, kale Mas Anggi? Mas Anggi lak kerja teng Taiwan. Nggih. Lah Mondol niki kan asline Cina. Mondol niki Cina. Klambine Lho, klambine kaya Cina. Cina niku Taipei napa pundi? Mboten, Mondol niku Cina, pake bakul manci, mboke bakul celana. sing dadi Cina. Mondol Cina. Cina. Tangga kula niku jenenge Agus, celukane Agus Londo. Londo niku saking Belanda. Mboten. Bapake bakul telo, mboke bakul londo. Dadi Agus Londo. Mas Mondol Cina, pake bakul manci, mboke bakul celana. Agus Londo, pake bakul telo, mboke bakul londo. Ya padha aku yo duwe nek ngono kuwi. Sapa? Kancaku sinden. Sing jenenge Niken. Sinden jenenge Niken kuwi bapake bakul watu. Mboke bakul jeruk. Diceluk. Diceluk yo Niken. Ora lho sik. Kirahne sik. Kanggo mik iki lho ben gak macet-macet. Sik dikenahne. Aku kan mak ngomong nek Mondol pake bakul manci, mboke bakul celana diceluk Mondol Cina. Agus pake bakul telo, mboke bakul londo, Agus Londo. Lah Niken ki lho, Kancaku sinden jenenge Niken. ya wis paham. Pake bakul watu, Mboke bakul jeruk. berarti Niken diceluk Yo Niken. lah watu karo jeruke mang lho. Watu karo jeruk wis didol kowe. Ora singkatan to, Mang? Ora. Wah, tiwas aku terata. Tiwas aku terata. Tuas tak kira iki Niken tuman. Tiwas aku terata. Ayo wis saiki ndonga. Aja cengengesan wis ndase kaya bakso beranak. Ngawur. Malah gue ngarani jare kaya lato-lato. Oh iya, melu ngawur sisan. Lah iki apa nek Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilan ndasmu ki ya sapa? Ndonga kanggo temanten cara Arab. Aku paham nek awakmu ki weton pondok aku paham. Aku ya mau kalah karo kowe iki. Iya. Basa Arab. Coba jajal Donga kanggo manten. khusus untuk temanten berdua sampean amatur nih Mas kagem panjenengan. Mas, iki doa kagem panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kok gesek ya Allah. Geseh iki lho. Kowe iki lho leh ndonga kanggo manten ki lho piye balenono? Basa Arab to. Ya, donga Arab. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Bener. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Wong gendeng, wong edan, wong kucluk, kuwi ngono doa tidur, donga turu. Lah nek mantan iki wong kucuk ora dawa pasapah iki. Lah donga turu lho iki kok iso. Mantane randang tidongane kon turu kapan metenge. Oh, nek gak turu-turu kapan metenge. Ya ora ngono. Tegese awakmu kan iso menehi resep to Mas Mondol, cah gendeng, cah kucluk, cah cengok. Iso ngekeki resep supaya mantene iki keluarga sakinah mawaddah warahmah iki piye? Kabeh ngono enek artine kabeh to wong gendeng, wong kucluk, wong cengok, komplit iki. Piye maksudmu ki lho piye? Lho, resep untuk temanten. kabeh wis enek kuncine dhewe. Kuncine apa? Kuncine ya cukup A B C. Iki resep manten kok iso dikek ABC war mbok crot-croti kecap apa piye? Crot-croti kecap. Lah manten nek mbok kon ABC karepe piye? Kabeh A B C sadurunge nikah iki tetep A B C. Manten sadurunge nikah, Sadurunge nikah gondeli resep A B C. A yang pertama anak loro kudu padha senenge. Oh iya masuk akal pinter. Anak loro kudu padha senenge. Ora mungkin sitok seneng sitok ora. Ora mungkin dadi. A anak loro kudu padha senenge. B B bapak ibu kudu merestui.